nek aku nuwun sewu memang bojoku bar tak lehne. Nyapa? Lah aku diwirangne ning ngarepe wong akeh. Nyapa, Mas? Lah kula kan usaha ternak to. Terus karo bojoku ben rodok ternake maju itu dijak ning kok dinas peternakan. Oh iya. Delok sapi. Karo petugasnya bojoku tak gandeng nang mlaku-mlaku petugasnya. Niku sapi napa to, Mas? Petugasnya sapi Brahman, Mas. Mas, sapi Brahman niku lho. Sedina lho kuat ping pindho. Lah kok kula disenggol karo bojoku. Halo Mas, sedina kuat pindho lho. Aku ya meneng ae. Mlaku neh to terus. Lah niku sapi napa sing gedhi niku? Limusin. Oh, limusin to, Pak? Nggih, Mas. Limusin niku lho, sedina kuat ping 5. Oh, bojomu terus ngomong Bojoku nyenggol aku karene. Halo Mas, deloken sedina kuat ping 5. awakmu menenge mesti. Aku menengah terus aku takok. Ping 5 ngoten niku babone nggih setunggal to, Mas. Wonge nyari petugas e. Mboten, Mas, babone nggih 5. Bojoku tak senggol. Deloken ka lho, babone ya 5 aku. Saman berarti sholat to, Mas? Piye ta, Dek? Dek, Saman wong Islam ya? Islam, Dek, lahir cenger lho. Aku langsung adan. Oh, konser Dan atas sana. berarti awakmu sholat lho. Salat to, salat as-salatu imaduddin. Salat dicagake agama. Ya Allah. Melihat lan ora agama tergantung cakakmu. Saudara-saudara. Iya yo rasa mbok saudara-saudara. Berarti sholat ki penting lho, Dek ya. Penting salat penting harus dinomor-satukan. Lho berarti sholat ki nomor piro? Nomor 1. Lah, cengok we. Oh iso lho. Lah ngono ngaku Islam lho. Ngaku Islam le karo aku ero lak sholat ki nomor Salat nomor 1 harus diutamakan. Gawean apa wae wayah luur-luur, wayah ngasar-ngasar, leren gaweane. sholat nomor loro. 1. Loro. Lah kok iso? Rukun Islam ono piro? 5. Siji, Syahadat, loro, salat. lah iya to. Nah, iki lho. Assalamualaikum waalaikumsalam. Tak kemlelet bae kleru. Aduh. Iki yo kleru. Apa nek ditekoki sholat nomor piro? Siji. Salat imaduddin. Iya. To, Dudin salat dicagake agama. roh aku lak sholat ki cagahe agama. Meleyok kan dicagake salat tergantung Roh, Dek. agamamu salatmu. Roh aku roh. Ning aku takokku ki lho. Salat ki nomor piro? 1. Loro, Dek. Lah kok iso? Rukun Islam ono piro? 5. Siji, Syahadat. loro, sholat. Ah, pikiran sik to ngono ku. Wong-wong ki padha goleki apa? Goleki bekakas sing nyelempit. Apa sing digoleki? Ya barang sing delik-delik kuwi to. Apa sing ini? Apa iki sing digoleki? Ketok ora kok. Mangkane digoleki mergo ora ketok kuwi. Direwangi panas udan yo nglabuhi apa? Yo nglabuhi bekakas sing delik kuwi.